Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun Sumono Sandi Asmara kanthi irah-irahan Anggara Kasih. Mugia kemawon cariyos menika saged dipun tampi kanthi renaning penggalih. Sumangga dipun pidhangetaken. Sawise gerah sawetara dina ing dalem, Mbah Dinem tilar donya. Anak putu sajak wis padha ngiklasake yen simbah putri kuwi bali menyang alam kelanggengan. Yuswane wis luwih saka 97 taun. Yuswa sing wis cukup sepuh kanggo ukuran wong ing jaman saiki. Sadurunge gerah pancen Mbah Dinem uga wis pikun, samubarange dadi kaya bocah cilik tur gampang lalen. Wis mentas dahar jarine durung, ageman reget dilebokake lemari, jare mentas diumbah. Yen ana wong liwat ana dalan mesti ditakokake, sapa sing liwat kae kok ora gelem mampir. Anak putu sing momong kudu angon kesabaran yen nunggoni simbah putri kuwi. Seminggu kepungkur Mbah Dinem tiba ana jeding pinuju arep siram. Sajake anggone tiba kuwi mung dadi jalaran anggone arep gerah. Ngelingi kahanane Mbah Putri sing wis yuswa, Pak Kerto anake mbarep sing uga dadi kami tuwa ana desane kuwi duwe keantepan yen Mbah Dinem dirawat ana ngomah bae, ora perlu digawa menyang rumah sakit. Anak putu liyane setuju, wong pancen simbah putri ora ngalami tatu apa-apa, kejaba awak sakujur jarine krasa jarem lan lemes kaya dilolosi otot bebayune. Tangga teparo uga aweh panjurung, wong pancen yen digagas grahe simbah kuwi gerah sepuh, anggone tiba ing jeding amung minangka kanggo jalaran. Jroning wektu seminggu iku kahanane Mbah Dinem bangut nrenyuake awit ora gelem dahar. Ragane katon saya garing, bebasan mung kari balung kabuntel kulit. Kabeh padha trenyo nyawang ragane Mbah Dinem sing kaya ngono kuwi. Mula nalika simbah putri kuwi unjal ambekan kang pungkasan, anak putu sing kebeneran melu nyekseni sajak wis padha ikhlas tinimbang nyawang simbah putri kesuwen anggone nandang raga. Anak papat lan putu 10 saperangan gedhe pinuju ana omah nalika simbah pancal donya. Mung kari Ambar anake mbarep Pak Kerto lan Damar anak ragi lelek Wiro sing durung katon, awit nyambut gawene ana luar daerah. Ambar nyambut gawe ana ing sawijining bank swasta ing Jakarta. Wondene Damar nyambut gawe dadi mandor ana sawijining pabrik rokok ing Surabaya. Nanging kekarone wis dihubungi lan sanggup arep bali. Sesuk-esuk kira-kira wis tekan omah. Mbah Dinem nate ninggal wasiat yen sakwayah-wayah tilar donya ora kersa disarekake yen kabeh anak putu durung nglumpuk. Dadi anggone nyarekake Mbah Dinem iki ngenteni tekane Ambar lan Damar luwih dhisik.
Pak Lurah Brojo ngenake, "Inggih Pak Lurah, awit wekasipun ngoten," sambunge Pak Kerto keprungu alon nanging cetha. "Yen ngono paling cepet sesuk awan kuwi." "Menawi ngaten malah kleresan Pak Lurah," Jogobaya Wagiman nyambung rembug. "Lah kok kebeneran kepriye to Man?" "Inggih, ateges pihak keluarga gadah kesempatan kagem pados tiyang ingkang purun njagi kuburanipun badinem salebetipun seminggu punika." "Lah kena apa kuburane badinem kok kudu dijaga jroning seminggu?" "Niki wau dinten Selasa Kliwon Pak Lurah, tiyang Jawi mastani anggara kasih. Miturut kapercayan, tiyang ingkang seda ing dinten anggara kasih menika petingan layonipun saged kagem srana kasekten ingkang tundhanipun kagem tumindak kirang sae. Pramila tiyang ingkang seda ing dinten anggara kasih menika layonipun asring dipun colong tiyang." Jogobaya Wagiman aweh keterangan. "Nanging jaman saiki apa ya isih ana wong sing arep wani tumindak kaya ngono kuwi? Awake dhewe minangka wong sing wis kambon piwulang agama, apa ya isih arep percaya marang gugon-tuhan sing kaya ngono kuwi?" Lurah Brojo sajak ora sarujuk marang panemune Jogobaya Wagiman. "Pancen kita lan saperangan ageng masyarakat Andong Waringin mriki sampun boten pitados dumateng gugon-tuhan ingkang kados mekaten kala wau Pak Lurah. Nanging sinten ngertos wonten papan sanes tasih wonten tiyang ingkang pitados dumateng perkawis punika. Sumerep Mbah Dinem tilar donya ing dinten anggara kasih, kuburanipun ing wanci dalu dipun dudah, dipun pendet layonipun. Menapa boten geger desa Andong Waringin mriki? Cobi panjenengan galih." Lurah Brojo meneng sawetara sawise krungu kandhane Jogobaya Wagiman kang pungkasan kuwi mau. Yen dipikir-pikir pancen ya ana kemungkinan ana bendere, sebab ora ana wong sing bisa njajaki atine liyan. Sapa ngerti yen isih ana wong sing arep tumindak jahat utawa kanthi sengaja arep gawe geger ing satengahing masyarakat kanthi ndudah kuburane Mbah Dinem sing kebeneran tilar donya ing dina Selasa Kliwon utawa anggara kasih mau. Apa maneh saya suwe lakune jaman iki rasane kok saya ruwet wae. Sawayah-wayah wong sing ora seneng nyawang kahanan tentrem bisa ngobok-ngobok banyu bening. Kilingan kabeh kuwi mau, Lurah Brojo banjur sarujuk marang panemune Jogobaya Wagiman. Kuburane Mbah Dinem kudu dijaga sasuwene seminggu. Pak Kerto, kaya kang dikandhakake Pak Wagiman mau, aku minangka kepala desa ing Andong Waringin kene aweh pamrayoga supaya jroning wektu seminggu iki mengko sariyane Mbah Dinem supaya dijaga. Kandhane Lurah Brojo kanthi mantep. "Dipun jagi Pak Lurah." "Wah, menawi mangkaten kula rak kedah pados tiyang ingkang purun jagi," sumambunge Pak Kerto isih semu bingung. "Iya Pak Kerto, senajan kabeh mau ora gampang, jaman saiki iki angel golek wong sing kendel wani melek bengi ana ing kuburan pitung bengi suwine. Mula anggonmu menehi opah ya sing cukup." "Kinten-kinten pantesipun pinten Pak Lurah?" "Ya paling ora wong siji saben suwengi 50.000. Kejaba kuwi uga kudu kok cawisi rokok, kopi lan camilan kanggo melekan.
Yen saben sewengi sing jaga wong loro, ateges sampeyan kudu nyepakake dhuwit 700.000 kanggo wong jaga kuwi mengko Pak Kerto. Pak Kerto sajak mikir dawa bareng krungu katerangane Lurah Braja sing ngono kuwi mau. Kanggo wong jaga kuburan bae kudu nyepaki dhuwit 700.000. Durung kebutuhan liyane, kamangka jaman saiki lagi angel golek butuh. Golek duit 10.000 ngono bae kanggone wong tani kudu direwangi ngetokake gringet ing panasan. Nanging ngelingi kuburane wong sing mati ing dina anggara kasih iku nyumelangake yen ora dijaga. Pak Kerto sajak ora kepenak yen arep duwa marang pamriyogane lurahe kuwi. Inggih Pak Lurah, benjang menawi ambar anak kula bajeng sampun dugi kula rembagaipun perkawis menika, awit terus terang kemawon kula sakmenika dereng nyepeng arta. Suarane Pak Kerto alon nanging cetha. Perkara duit kena kok rembug karo ambar, nanging perkara golek wong aja didadak lho, kudu golek sacepete. Saiki rembukana karo keluargamu liyane supaya sesuk ora kesusu. Perkawis tiyang ingkang njagi kula ingkang madosaken Pak Lurah, waton Pakde Kerto sanggup nanggel prabeyanipun. Prayit ponakane Pak Kerto sing kebenderan melu lungguhan ana kono nyambung rembug. Iya Yit, kowe golek wong ya, perkara ongkos mengko dak jalukake menyang mbakyumu ambar. Lurah Braja katon padang guayane bareng pihak keluarga wis sadar perkara anggone arep njaga kuburane Mbah Dinem. Kanthi mangkono ora bakal ana rubeda sing diadepi dening desa Andong Waringin. Jam 10 awan ambar wis tekan ngomah. Wingi nalika dikabari simbahe tilar donya langsung izin menyang pimpinane yen arep bali. Udakara jam 4 sore budal saka Jakarta. Wondene damar wis jam 8 mau tekan ngomah. Kanthi mangkono kabeh keluarga wis ana ngomah. Layone Mbah Dimen wis siap dibudalake. Anak 4 lan putu 10 melu ngetutake kabeh. Uga sanak kadang liyane lan tangga teparo padha melu ngetutake karepe asung pakurmatan kang pungkasan marang Simbah Putri. Wekasane adicara pemakamane Mbah Dinem kuwi bisa lumaku kanthi lancar awit wektu kanggo nyiapake sakabehane cukup omber. Jam 11 awan kabeh wis rampung. Wong-wong sing mau ngetutake banjur bali menyang daleme dhewe-dhewe. Tekan ngomah Pak Kerto banjur nyedhaki ambar anake wadon. "Nduk, aku kepingin rembukan sedelok karo awakmu." Pak Kerto mbukani rembug. "Ana apa ta, Pak? Wong aku arep kancani ibu nemoni tamu kae lho, Pak." "Iki luwih penting, Nduk, tinimbang mung nemoni tamu." Pak Kerto banjur cerita menyang anake wadon perkara kuburane simbahe sing kudu dijaga jroning wektu seminggu. Kamangka kanggo nindakake kabeh mau butuh wragat sing ora sethithik. Senajan anak putune Mbah Dinem kuwi akeh, nanging rata-rata kahanane ya mung pas-pasan. Apa maneh sing manggon dadi saomah kuwi Pak Kerto, mula dheweke ora wani nembung marang dulur-dulure perkara ragat. "Nek mung duit 700.000 bae aku sing golekake, Pak. Waton sing arep jaga kuwi wis ana." Ambar ndadaki perkara ragat kanggo njaga. "Wong sing jaga wingi wis digolekake prayit. Awake dhewe kari nyepaki wragate kok, Nduk."
Wekasane Ambar ninggali dhuwit sak yuta menyang wong tuane. Jarine sisane kanggo tambah nyukupi kebutuhan liyane. Sesuk-esuk Ambar wis arep budal menyang Jakarta maneh, awit dening pimpinane mung diwenehi izin 2 dina. Dening Pak Kerto dhuwit saka anake wadon kuwi sing 700.000 diwenehake prayit sebab ponakane kuwi sing saguh golek wong jaga. Nyekel dhuwit 700.000 kanggone wong sing cethil kaya prayit kuwi tangane dadi gringgingen. Mula dheweke ora sida golek wong, perkara jaga kuburan arep ditandangi karo Narti bojone. Dhuwit semono kuwi bisa mlebu kantonge dhewe. Dheweke tenane klebu wong cukup, awit sawahe jembar, uga durung pati duwe butuh, awit senajan wis 3 taun anggone omah-omah nanging durung duwe anak. Nanging cucul wragat kanggo simbahe bae ora gelem. Saben bar surup prayit karo Narti mesti budal menyang kuburane simbahe sing tilar donya ing dina anggara kasih kuwi. Dina mbaka dina lumaku kanthi lancar, ora ana rubeda sawiji apa sasuwene dheweke jaga. Ngancik malem kapitu sing ateges malem pungkasan, atine prayit rada deg-degan. Awit jarine wong-wong malem kang pungkasan kuwi kang paling bebayani. Nanging nyatane malem kang pungkasan kuwi uga bisa dilewati kanthi becik. Ora ana klebate wong sing kepengin ngganggu kuburane Mbah Dinem. Wong loro bali saka kuburan kanthi ati tenang. Dhuwit 700.000 saka Pakde Kerto wis resmi dadi duweke. Nanging bareng tekan ngomah atine prayit rada cingak. Lawang butulan mengo ngeblak-eblak bareng didelok ing jero omah wis morat-marit ora karo-karuan. Barang-barang pengaji kabeh wis ilang. Narti melu nunjang palang, buka lemari goleki simpenane, jebul dhuwit lan mas-masane uga wis ilang. Wong loro golong komeng sinambi bengok-bengok njaluk tulung. Pak Kerto lan tangga teparo liyane padha melayu grudukan goleki sumbering swara.